tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Carane montor iki Orang cedek. Yes, mari yuk kena tenan. sing sitok dipun paring utawi diaturi oleh-oleh saking Pak Tukirin mboten. Sampun. Napa wujudipun? Inggih menika. Lah niki jarit niki. Nah, cobi. Kula malah pun diparingi udeng kados ngeten niki jarik Mas, pun Mas Bambang Mas Tris. Mas Tris niku Piyu. daharan apa diparing nih enten unjukan kopi. Diparingke. Wah, kopine Pak pahite ndak umum. Lah ya ben ora keterak gula. Leres piantune pirsa di sing sehat, di sing ora dibedak-bedake. Nggih. Kersanipun mergo sok seniman iki melek bengi rak ngoten to. Nah, Nek ya alhamdulillah silaturahmi ing dalu punika luar biasa. luar biasa. Kowe melok omong apa ora kowe iki? Gak ngkong kowe. Lho, kongko piye to? Kowe lah omong kemacun kok wis kabeh diweni. Iki tuku nyok. Lho. Iki le maringi Mas Bambang lho. Mas Bambang maringi aku lah, kowe tuku karo aku ngono. Kok iso? Oh, alah tiba kowe mbok blantik to kowe iki. Iso no. Piye to Oh, iki. tanggapan arang-arang Engko dipotong iki. Kacone iki. Kok kacau piye? Wong ki mbok seneng penggalemu atimu bengi iki kahanane sing meriah kaya ngene Mas Bambang. Wes ora usah diomong anggere teko kene iki mesti seneng tanggapan kok. Nah, Wis positif wong iki omong mbok sing apa eneke ngono lho. nah. Matur nuwun sing pisanan kagem Pak Alek. Pak Alek. Iya. Ah. Nek Sing- gak karo Pak Alek no wis awake dhewe ra iso teko Jepang ya ta. Kok Jepang pripun? Jepang. Putih? Jepang. Jepang. Nggih, Lah kula wau. Jepang. Lha nggih. Nah, Gak nggih. mboten padha to? Nggih padha. Beda. Iki nek Jepang ki luar negeri, nek iki Jepang ki marga mulya, marga dalan mulya iki sugih. Mulane piyai kene iki sugih-sugih nerima uripe. Berarti kok ki awake dhewe ra petuk Naruto kok ki. Lho, Kok piye to maksudnya? Kok ora iso petuk Naruto Jepang? berarti nek nang Marga Mulya ora petuk Naruto, ora Jepang ta ya? Jepang. Nek Jepang awake dhewe bangga petuk Naruto. Lah nek Jepang kok ki petuke Naruto. Ora kowe ku. Yo matur nuwun karo Pak Tukirin kalian Ibu Sri Purnami. Matur nuwun Pak Tukirin. Sing pisanan, sing nomor loro Pak Dalang sing kondang laris. Nggih. Pak Alek. Pak Alek. Kula teng mriki niku mboten ngarep napa-napa, Mas. Ah nggih, saestu. Ah nggih, awit menika bapak kula nggih guru kula panjenenganipun almarhum menika Nggih. lak nggih pepunden kula, guru kula, bapak kula. Nggih nggih lho. Dadi kula mriki ni ikhlas lahir batin kula mboten nyuwun napa-napa. Wah, malah dibaleni meneh. Lho priwe? Lah Piye, kula Mek? mriki gara-gara jenengan lho. Lah jenengan ngendikan kula niki mboten ngarep napa-napa. Lah aku piye kok? Lho, Sik met. nyuwun sewu Mas. Iku mumpung rong suwe lho ki. Sik dikenake nggih. Nggih. Nyuwun sewu. Jenengan niku wau kepengin oleh ganjaran apa pengen oleh cilaka? Ganjaran Pak den-deni wong kok Nah, syarate wong oleh ganjaran iki yen nyambut gawe seranane kudu pripun? Ya ikhlas niati ibadah. Lho, rungono niku, slendro niku lho. Sedekah ngamal. monggo kalian iki mawon. Tuh. Kok kali iki piye? Lah niki sing ikhlas, kula mboten patek ikhlas kok. Kula nek ikhlas ki omong ikhlas, nek ora ya ora. Sik met kene tak urus. Awake Cuwun dhewe Nggih, butuh. pripun? Mbak Cangik, Mbak Limbuk, seorang seniman ki jangan memikirkan finansial dan Nah, hati. ngoten. Ditanggap iso silaturahmi karo piyai. Wis matur nuwun. Matur suwun. Lho ngoten lho. Kuwi wis tak apalno, kuwi omongane wong lamis. Lho, kok lamis piye? Wis ta, kowe mbok teko kene mesti mbok sapa yoga-yoga klo wani cit aku, mesti arep-arep. Paling gak ganti-ganti bensin lah.
Kuwi ganti-ganti bensin. Wani Umpama apa? kok kene kok ngekeki 12.000 wong bensin sak liter ya 12. 12.000. Kuwi ya ora salah jane. Lah kudune Lah nek ngomong sing apik, mosok kok gak ngarep apa-apa, iso silaturahmi, kowe cukup mangan silaturahmi tok. Wong yo butuh sego, mula pertama aja Pak tukirin tok. Lah sapa? Matur nuwun karo Suminah barang kuwi. Suminah kuwi sapa to neh? Lah sing ngedang nang sakmene mbiyen iki sapa nek gak? Saminah. Lah iya, kuwi nek Lho, sik, nek sik, ije sik. lho, Lho. biasane daerah kene kuwi. Kok nak ije. Daerah kene Maksudnya, sapa sing tukang kuwi tak adang? wonge wis gak patek gelem adang ngono. Lah nek Oh. umume ya Saminah kuwi. Nggih, Bu leres, Pak. Sing tukang adang mriki Mbah Saminah. Lho, kowe kok apal men to met iki met. Sepurane. Piye kok sembojo tenan Mula iki. wong aja nyepelekne. Mbah Saminah iki nek tapi nek paling apalmu Mbah Saminah tok. Tukang adang tok. Tukang adang tok. Jajal nek tukang sayur kene sapa ayo? Sing masak. Sing masak. Nek biyen sering rene Jani, mbok nak sing saiki. Jani terus Jatini bareng kuwi biasa masak kene. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Lho, kowe kok kaya dukun to. Alah wong loro kuwi Jani karo Jatini ki angger masak no karo rasa-rasan omongane malah cilik lho. Nggih. Kowe wis ngerti bareng. Padahal Jani omong biasane ya kenek. Mergo rasani. Wis ngerti bareng kalau tanggamu lho gurun rentang-renteng kayak padahal siri lho ngene. Piye kuwi? Dane suarane gede. Ya Jani iki lho. Ah, tapi mengapale tukang masak tok nggih, Bang. Nggih. Saiki nek sing tukang ada beras kuwi roh ora? Tukang beras. Apalku ya kuwi tok kowe takon tekan ndi-ndi. Lho, aku berarti ora apal nek ngono. Ora karo apal. kene. Nek sing tuku beras, Ya tunggu beras. mbuh Cik Yati mbok ora? Tasik to? Anak Yati karo aku sik lho. Dulur. Gak. Lho, nek ngene. Ate bapake Yati kuwi karo aku Bapake padha. gak ya wong liya kok. Loh. Lah kok ngene to, Met? Ya gur ngene-ngene tok gantol-gantolan driji ya kok. Alah tapi nek sing tukang wedang, tukang gawe wedang rangarang. Tukang jayeng. Jayeng. Ngewekno pahit po to? Yo. Sarinten. Loh, Kuwi apal aku dek. apa nggih sarinten? Lho kowe kok apal to, Met? Ya sepurane. Kowe kok dukun lho, Met iki, Met. Iki lho tak catet kene. Oh, dagelan dicatet kok dadak diopo. Lah aku lali. Ngono-ngono aku wis absen to. Oh, sini. Sing dipenting ku ngene lho, Met. Ya nggih nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Nggih. Mbok. Awake dhewe iki silaturahmi dharma bekti karo panjenenganipun Mbah Sepuh, Mbah Sidah. Iki penggemare panjenengan lho, Mas. Dadi nang kene iki niate silaturahmi Mosok to, Mas? ngalah barokah. Mbah Sidah iki Penggemarku. penggemarmu, Mas. Mbah berarti pun sepuh to. Mbah Sepuh ya suwane nek gak luput iki 88. Lho, piye? Aku iki anehku ya kuwi lho penggemarku ki wis pokoke di atas 70. Lah ya. Aku iki batinku kaya artis-artis kae terus kenal karo cah wedok. Ayo. Sinden bareng ki aku WA-ne yo duwe kabeh. Ning gak penggemar. Kabeh tak WA sing bales ya siji tok. Mas Komet, Dalam nuwun sewu, barang niku wau nak sepuh niku enak apik dasare. nek sepuh. Enak apik. Apik. Kowe ngerti apa ora? Kowe tau. Berarti nak nom gak apik. Gak Gak apik, gak enak. Apa nek tuwek mesti enak, Met. Enak. Kowe tau mangan pelem ora? Pelem kae. Nek tuwa rasane piye? Kecut Lah nek tuwa nek Met. tuwa legi lho. Lah nek nom Yo wecut. kowe tau mangan salak. Salah tahu. Nek tuwa, Nek tuwa legi. nek nom Cepet. apa nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing nom. Lho, rungokno. Sing tukang kelan mang sapa cah? Saya ndelok takokno kono lah aku gak patek cetha. Samina. Bujani. Lah takokno bujani to. Piye? Kowe tahu telo jangan bong ora? Tahu masak ora? Ya Jenengan nate ta? tahu ya, Pak. Yo tahu. Biasanya ngangge napa niku biasanya? Bahan utamane. Ya Bung. Oh, bong niku Bung apa? pring anak-anan. Pring sing nom. pring sing nom. Lah, ngapa mboten ngangge sing tuwek mawon? Enak terus e. Piye to, Ndro? Monggo to masak galar. Ndro. Prayo lambene prayo Bocah elek. Lah sing ngomong dhek dhewe lho. Tuwa lek kucuk ngeten iki. Lho, Met, betul, Pi. tak omongi ya, Met. Apa nek tuwa iki mesti payu larang. Nah, ngono. Mas tuwa regane piro? Ah. Larang to. Kayu nek tuwa regane larang. Apa nek tuwa kuwi regane larang. Ngono. Ngono kuwi. Kowe iki lho nek omong otot-otot ora tau survei. Rasa rupiah piye? Mulane to wong iki sing gaul. Gaul piye? Sapa karaoke lho ngono. Lah nyapa urusane karaoke Lah kuwi? jajalan kowe ben terbukti omonganmu keliru. Nek tuwa kuwi mesti payu larang, Met. Alah sing karaoke kuwi tuwa ya gur 50 kok.
Sing enom 300. Lah apa glajah wis gah wis. Gak. Biyen aku saiki arang-arang. Tapi jek. Yo ora entuk Lah ngono ngetes kuwi. vokal. Sing penting ki silaturahmi. Tes vokal yo kene ngono kuwi ning gone tanggapan Iya ngene iki. tau. Bangetan geriti kabel iso adol wedhus dul. Niate ki ngibadah silaturahmi. Nggih, Mas. Mula didongake kagem tamu undangan ing. Apa iki? Iki yo mantu to, Met. Iki jenenge downloading wedding, Met. Oh ngalah nganten to. Nganten. Nggih. Download ki ngunduh wedding ki mantu, ngunduh mantu, downloading wedding. Wisuda tali ning akrama. Utawa ngunduh mantu. Ora roh aku nak basamu ni. Lho, ora roh. Mula Mula downloading e. Lho, aku downloading ke lengku ya 3GP ngono kuwi. Wis gladrah wae omongan. Ya didongakne muga tamu undangan sing rawuh ing dalu punika Nggih. dipun paringi sehat walafiat. Amin. Rezeki kathah tur barokah. Amin. Kabeh petani muga-muga tandurane dadi wulu pawetune mati ketekuk batine akeh. Amin. Ingkang kagungan putra kula dongakake muga-muga putrane pinter dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Nah, niki lho. Ya, piye? Ingkang pas niki Mas Rendro ngaten niki sing mboten kula seneng. Lho, Dadi bener kok. Lah nggih, modele dongane lak tarik-tarik tertata. Nggih. Bener. Iya. Ning ana sing salah ora krasa. Kok Nggih, salah Budi. piye to Sing Mek? pertama muga-muga sing sawahe panenane Akeh. Akeh. Malimpah ruah barokah. nggih niku lak sing gadah sawah walah seneng didongakno. Ya. Nek sing ra duwe padha karo ngenyek lho Mas sampean. Panen apa? Wong ra di sawah nek panene apik. Apa panen kethek we? Bener kok. Heh? Panen kok kena dongakne ya bener to, Mek. Lah untung ora kulak mbok sing lengkap to. Wis lengkap. Muga-muga sing gadah sawah panenane kathah melimpah, sing boten gadah saged tumbas. Lho. Ngono. Komplit. Komplit Lho, lho. tumbas niki rak nek duwe dhuwit, Ya, sok iya. kala mangsane ki wong ya ora duwe dhuwit ya duwe dhuwit lho, Met. Sok ana sok ora. Nggih mboten Mbak Cani. Nggih. Lho, lah nek muni 2026 ki kok ora duwe dhuwit bingung kuwi wong sing goblok. Lho kok iso goblok? Wong lesu kae wajibe mangan. Mangan wong ngantuk, Turu. wong kesel. Ya leren wong ra duwe dhuwit utang. Ngono kok mbok pikir nemen-nemen. Ngono lho. Lah utang ning ndi? Lho, lah ki Bank BRI. Lho, BR. BRI. Tulisane ngono kok. Oh, aku ya ora dipeseni pisah-pisah lho nak maca. Iya. Dadi bang apa? BRI. Kuwi enek kuwi ya kanggo utang-utangan nyuk. Berarti rasa bingung hari gini kok bingung ra duwe duit. Lah wong utangi rak kudu nyaur. Ya, Wajibe wong utang nyaur, wong nyilih balekke. yo nyaur ki nganggo apa? Ya nganggo dhuwit. Lho kene urung duwe kok. Ya mbok santai to wong kono sing duwe kok. Iya. Sing duwe kan Iya, toh. BRI. BRI. Ngono. Kene urung duwe kok santai. Lho sampean karo kene kok ya melok koclok to Lah Mas. iki yo padha nasabah ya. Lho maksude wong utang ki wajibe nyaur kok aja Lah mbok iya sing bantah. dienggo nyaur ki rak ya duit to Mas. Nek urung duwe ya lho. Ya nek aku kuwi kalah. Lah saiki nek aku ndongakne kok jembuk luputke. Iya. Sing duwe putra, duwe anak muga-muga tak dongake dadi anak sing soleh, solehah. Ya padha mbek sawah mau to. Lho kok Soleh-solehah ki rak sing duwe putra. Lah sing majer kok sik Sing ora duwe anak. yo sing ya wedhus ya majir ya, Mat. mandul. Oh mandul. Gak wong jenenge rumah tangga. Nggih. Nyun sewu sak ngertos kula wong anak niku kan penguat rumah tangga. Betul. Boyote sing iso ganduli bangunan rumah tangga. Kuwi yo Ya. anak. Kuwi nek sampe ra duwe kan yo repot. Hmm. Tangga kula niku enten 7 tahun nikah, Hmm. gak duwe anak. Lho. Tak batin cah ki iso apa ora aku ngono. Nah. Wah, ngono ki aku ngene lho, tak dolan nggonku nginep rong dina rong bengi mulih meteng. Piye? Jelaske. Seweneng. Pripun? Pitung tahun ora Pitung duwe tahun anak. ora duwe anak. Gak duwe anak. Telung dina ning gone komet kon mara meteng. Carane piye, Met? Kersane piyai kene sing urung kagungan wiji. Ah, ngono lho. putra bini Resepe anak. piye? Soale kan iki lho Nah iki Mek. dirungokne iki. Iki ilmu tuwa lho iki. Ilmu tua ki saking tuane tiba-tiba kok jeding iki. Ketuweken kowe iki. Ketuweken. Piye kuwi? Carane? Carane gampang Mas, dadi pikiran
pikiranmu ki wong nenggonku rong dina rong bengi ki ya karo bojone. Iya. Maksudnya tak kandhani. Mbok omongi. Mas, nek pengen duwe anak iki gampang carane nek loro. Oh, ana loro. Sing Ya, nomor 1. secara medis, Sing nomor loro. alternatif. Medis karo alter. Nek Bedane? heeh. Wong kudu imbang medis dienggo alternatif dipakai. Digunakake mergo awake dhewe wong Jawa. Wong Jawa nek kelali secara Jawane. medis sing piye Mas? Medis ya awake dhewe nang dokter kandungan iso konsultasi karo dokter bagaimana atau minta obat penguat lho atau minta penyubur kan bisa. Ben Nah. supayane kandungane kuat. Iya. Iku secara medis. Medis, Mas. Nek sing nomor lo mau secara Alternatif carane alternatif piye bendang duwe anak. ya diurutno. Oh dipijet. Loro no. Lah nek diurut iki rak ya dipijet to Mas nggih. Mboten. Oke lho. Wong aku ya karo kae bareng kok. Sik. Urut, diurutno. Maksudnya iki Mumpung diurut urung. piye Mas? Diurutno, Mas. Diurutno. Lah ya dipijet. Euduh. Diurut piye upamane? Ya Upamane. Vita iki sing desane kok mbabukan iki mau. Suwi Iki lho Mas. aja ngono ah, ambek cacil ya. Sapa cah cilik? Aku. Iki upamane Urung duwe anak. Ya kan duwe bojo urung duwe anak. Ya diurutno kenek. Lah ya dipijet. Ora. Lho kok diurut piye Mas? Diurutno iki kowe sik apa aku sik kok. Gah kowe omong mau rusak gladrah kowe Sing megah. penting tak duwe anak, Mas. Lah ya kok terus anake rak lair rak kaya ula weling. Tegese iki sing kei motivasi kuwi lho. Oh, memberi solusi ya. Lah, ngono lho. Lah nek aku kabeh ndongakne mbok klerokke, lah nek kowe ndongakne piye jajal ayo. Nah, iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, apik iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, Ustaz. Met. Kowe dagelan lho, Met. Alhamdulillah. Met. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Alhamdulillah. Oh, bener. Alhamdulillahirabbil alamin. Bener. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Ampun cengengesan Bapak Ibu. Dadi kula salam ndongakne jenengan jawab ndongakne kula. Ngoten nggih. Kula ambali malah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Rasa syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Op. Leh ngomong ki mbok bulan baleni ya nyukmu nyuk. Ya Tek. Lehmu ngomong dibenerke jajal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wujud syukur marang ngersanipun Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum Asholatu wassalamu ala asrofil Bil ambiya. ambiya'i. Nganggo ambiya celuk-celuk. Gua ambiya. Padine we iri nek aku ganteng ta mula irungku mbok dongak-dangakne. Alah ganteng apa padha ngapa cidok ngono kok ganteng lho. Nek sing rasane awake dhewe mlaku rene, monggo tok komet keles tak slindru. Dagelane ciri-ciri. Pancen remukan kok niki aku. Awake dhewe kan urung tau untuk MBG, Met. Weh, ya jaman kae kok. Kan iki dagelan setanting kok ya, Met. Iya. Untumu kok ya. Dongane sing bener. Kula dongake muga-muga sedaya ingkang rawuh mugi-mugi sugih. Allahumma. Amin. Banter. Kuwi berarti menandakan donga kuwi simpel, jelas, penting. Mek sithik tok kuwi, Met. Iya. Jawa kuwi mau ya budaya kok. Jawa diarapke ki ya iso. Lah ning nek ndongake mung sithik tok apa ya pantes to, Mas? Lho, Lho, ndongane Jawa diarapke ya iso. napa nggih? Takon aku, Kowe Mas. ndongakno piye jajal ki mau? Jan coba. Muga-muga sedaya ingkang rawuh tak dongakne sugih. Allahumma. Amin. Lho, ndongakne ya aja sugih tok. Kula dongake muga-muga warga mriki pinter nggih, Pak nggih. Oh, nggih arang-arang to. Berarti rapat butuh pinter. Kene butuhe sugih. Nggih to. Butuhe tentrem. Lah kuwi wis kabeh Kowe mau ndongakne piye? muga-muga sugih Allahumma. Krungu kupingmu. Kula dongake muga-muga pinter Allahumma. Oh. Pak, amin apa? Amin kok mak peksa nyapa. Nek kono ra butuh nyapa amin. Iki sing ora berpengalaman ngeten niki. Lah pripun? Wah, niki wong nek ora berpendidikan ya ngono ki, Mas. Piye? Kuncine wong urip niki kudu pinter. Mula ana tetembungan wong bodoh pangane wong pinter.
Kowe nek ngandalke sugih, paling gak iki orangnya harus pinter dulu, Mas. Lah terus nek aku sugih musuh wong pinter kenapa diapusi? Ya iya. Lho, aku sono los aku. Cah sugih kok. Saiki diapusi, sesuk jek pangkat sugih. Aku los wonge. Lah, iki jenenge wong kocluk iki. Kowe ngerti apa ora? Gak. DPR, bupati, camat, lurah, presiden. Kayak wonge pinter apa ora? Ya pinter. Lho ya apa ora pinter? Kuwi kerja ta? Kerja. Wah, aku ora butuh kok. Wong sugih nyapa kerja dadi DPR dadi lurah. Aku los. Kowe nang omahku lah dus dhuwit ngono. Wong sugih kok. Lho iya kosokan duwe eketan. Dadi wong urip iku Tisu atusan. Wong sugih, wong wawike. Alah, aku ya anduk no umume tak tapuk. Tapi kan nyuwun sewu Mas, setidaknya kowe iki nek duwe anak mbok sekolahke apa ora? Iya. Sekolahke ki butuhe piye? Ayo ben ora piye-piye wis pokoke butuhe anakku ki kaya bocah-bocah liyane. Esuk enek kegiatan adus nganggo seragam, masalah pinter karek kono. Ora tak paksa. Malah anakku sering tak peseni sekolah le. Nggih, Pak, aja pinter-pinter aku ngono. Lho, kowe iki wong tua kocok apa piye, Teman? Maratuaku ya omong ngono. Maratuamu kuwi. Ya, Lah nek kebanggaane wong sugih iki apa nyuwun sewu lho, Mas. Kowe bangun manfaate. Manfaate no. Wong pinter insinyur kuwi iki mbangun masjid, mbangun jembatan ki mergo wong Sing mok delok ki apike. Ning akeh eleke. Wong sing bobol ATM kae wong pinter apa wong sugih? Wong pinter kae nek goblok meni kesetrum ndase. Hati-hati wong pinter ki ya kudu bener. Sing penting sugih. Nek sugih bermanfaat. Misale masjid kene urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang lho kuwi bermanfaat. Omahmu urung keramikan, bojomu tak keramik. Lho sik. Omahmu. Kowe apa iki jogane dikeramik kok Ya. bojoku mbok keramik. Aku kebayang-bayang bojomu mau. Lah bocah kaya mangkok kok ya. Upama dalan iki rusak, Met. Rusak. Wong aku sugih. Tak ngaspal. Aspal. Aspal, Mbok aspal. Lah aku lambe kene. Upama tanggamu duwe gawe kok ora duwe ragat, Ragat. nak wayangan. Wayangan kok kurang ragat. Tak sumbang. Wayange aku sing bayari. Upama bengi iki Bintang dilalah tamu aku sing bayar. Pak Tukirin. Upama duwe gawe ngene iki, kowe mergo wong sugih, Yo, mbok sumbang. murah. Kowe sugih lho, Met, kejanjem. Kenapa? Sugih kan jek upama ta, Mas. Loh, tapi kan paling gak aku pinter. Bocah pinter sok nek gede dadi dokter. Ya apa ora? Apa nak dokter pinter? Pinter. Lah nak pinter kok takok terus. Tak kok piye? Lah kuwi anggere teko priksa, lara apa, Pak? Lah nak roh rarene aku. Dokter urung tentu pinter. Kowe iki penduduk cap apa ta, Met? Caplang. Lho. Ngomongnya karo aku dipikir sih, ngomong dokter pinter. Dokter urung tentu pinter. Lah kok cek pilih kasih. Aku periksa anu darah tinggi. Aku pengenane cek 650. Bayar. Kuwi jane angsuran mekar apa tensi darahmu? Kok tensi darah 650. Sing lara ki aku apa kowe? Lah nek lara aku, lah kowe tau umum saiki tensi darah dik 650. Lah tangga-tangga padha titip aku ndak gak oleh. Lho, wong karo tangga apa nanti tensi titip ngono. Wis tak gowo kabeh. Akhirnya Musuh masyarakat sing koclok nggih ngeten iki. 650. Lah kok aku periksa karo dokter ora ditenanane mek ditul-tul. Wah, ndak apa-apa lho. Ngono karepe piye? Wong kok trimo ditul-tul, mbok wong ya ora kulaan mbok langsung diratani to. Iya. Ben iso sogok. Keri. Ya, sesuk doktere tak kandhanane, tak omongane. Somben sesuk kowe ngene iki takon kuwabe tapi takon ngeki setrum ya, Met ya. Mati. Alah ora terus kok, Mat, nggo latihan ya, Met ya. Tapi ra balik. Tak tapuk sisan. Dokter Berarti tul. alah ndak apa-apa, Pak. Ngono dikono ini masih ringan. Ringan, Cukup tensine. dirawat jalan. Lho, ngene iki lho. Seneng aku tabrak truk. Dokter model ngene iki namanya mendiskriminasi terhadap sapien. Pasien. Ngono. Maksudnya kowe dikon Lho, rawat jalan jere. Lah aku dirawat ning dalan yo nak kene truk. Lah nak bis truk liwat. Apa Kak? Buang ya ampun, Met mulane kancam ya do moh melu kowe, Met. Kuwi pancen iya to, Mas. Lah kok kowe lho goblokmu nemen lho, Met. Lah iya. Maksudnya dirawat. Seneng
goblok. Truk. Piye to? Maksudnya dirawat jalan iki kowe iki ora entuk nginep. Lah aku nginep ya apa batahku? Lho, wong aku ya ora kenal doktere. Kowe ketoke keluarga doktere. Ketoke ngiwangi kono. Lah nek aku keluarga ya panggah nginep to. Pak omong ngono Pak, daripada aku tensiku melok 750 Pak. Ah, akeh-akehan apa piye? Omong ngono. Maksudnya niku dirawat jalan niku Pak, dirawat jalanku. Ngene lho, Met. Pripun, Pak? Maksudnya dirawat jalan kuwi mau, ya kuwi mau dirawat karo mlaku. Lah nek saged nak nguntal pil masang infus piye? Kaya nanti mang pedenan. Karo mlaku mbok nenggon. Nek niate dadi dokter itu totalitas menyamakan masalah katak terhadap semuanya pasien. Masalah katak maksudnya dirawat iki kowe dirawat ning omahmu dhewe ngono lho, Met. Dirawat Lah jalan. dokter. Lho. Piye to ki? Dokternya tak bacok ya, Met. Ah ngono. Ngono cetha. Wong jenenge mulane kuwi berpendidikan dan berprestasi kaya beliaunya penjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo Eskom. Ngerti ra Eskom ki? Ngerti to? Apa kuwi? Ya Magicom. Gak roh. Ya Sarjana komunikasi. ingkang garwa menika panjenenganipun Mbak Sinta Mailina sarjana pendidikan. Oh, padha. Padha sapa? Aku ya ki SPD to? heeh, Apa ki? sampun pedodel. Lho alah. Sarjana pendidikan. Kok kene. Nah, mula didongake muga-muga panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo kalian Mbak Sinta Mailina Nggih. anggenipun bebrayan agung bangun Balai Wisma enggal pun maringi golekan kencana sing iso tata jalma manusa awujud bayi dengan program pemerintah 2 anak lebih baik Met. Lebih baik lagi 3. 2. 3. Loh, kowe ora tau melok kabeh Met. Apa ki? Kabeh iki keluarga berencana mulane digalakke pemerintah wis ngandharke 2 anak lebih baik. Kuwi rak pemerintah. Aku survei langsung. Survei sapa? Kowe lho sur- kehidupan to. Kehidupan Kehidupan tak survei. Ternyata paling penting itu 3. lebih bagus 2 Met. 3 no. Kok iso 3? Ada tujuannya nyun sewu lho Pak. Nggih. Nek gadah putra 3, sing nomor 1 loro ki di sekolah sing dhuwur sesuai dengan kepinginane cita-citane ben dadi wong sing sukses. Lah sing terakhir siji ki digoblokne. Lho ngono. Sik. Dewe anak kok digobloki piye teh? Lho, Iki wong tuwa cak apa to Met kowe iki Met? saya tuh kalau ngomong mesti berdasarkan data, survei, Survei kehidupan. kehidupan. Ya. Sing pinter disukseske. Suksesnya Sing loro- nomor 1 dan 2. Ya. Sing nomor 3 goblok nih. Ya dipinterke kabeh kok iso digoblokne anak. Pilih kasih jenenge. Karena ada tujuannya. Tujuane Awake dhewe berumah tangga ki saya umur saya tuwa. Nah, Saya ben- berkurang. Daya ingat berkurang, kesehatan berkurang, mlaku ya. Mergo budek biasane. Balung do lini. Nek kabeh do dipinterke dadi wong sukses, Ya. kuwi dengan otomatis gak enek sing nang omah blas, Mas. Kabeh sukses, umpama nek dadi tentara. Ning gone. Menteri misalnya dadi Kapolda nang gone luar Jawa. Jawa. Lah kabeh lah tinggal wong loro lanang wedok toleh. Ah wis mangan borong nggih mau. Ya ora. Nek sing siji digoblokne lah. Sing iki ra dadi popo. Akhire nang omah sing baturi ya sing gemati karo wong tuwa. Lho ngono lho nyet monyet. dadi yen anak goblok kuwi enek manfaate. Ada manfaat. Nek pamane sing loro mau wis sukses nyambut gawe ning luar Jawa bapak. Tunggalmu pira, Met? 3 Pak. Weh, sing barep Sudah di Universitas Malang. Oh, wah, Sukses. sing nomor loro? Dosen di Semarang. Wah, berarti iki sing masuk goblok iki. Sing nomor 3 sapa, Met? Aku. Oh ya kowe berarti wis. Berarti kowe berarti Pancen aku iki gitu. digoblokne pancen. Mula aku nomah. Aku sing tak niati kudu goblok. Angkring malah balik aku cek. Kowe goblok ya ora entuk paling gak kowe harus pinter, harus cerdas, Mas. Iya. Dengan adanya IT, awake dhewe iki kudu pola berpikirnya apa iki kudune dipinterke duwe anak iki. Oh, Komet ki pinter kok bahasa Inggrisnya ngerti kok. Niku lho. Dawa bahasa Inggrisnya apa, Met? Long. Weh, yen to tinggi? Tinggi. Haik. Baik. Jagung? Jagung
kron. Kron. Nah, tekan ndi? Gak mentolo aku. Lho, mboten apa-apa. Iki pinter tenan iki. Wis kadung teko Nek jam apa, Met? klok. Jam Panjang. Panjang long. Sing ndi iki? kono sik, Met. Kono karo ngeling-eling kono sik. Jagung, Mumpung jagung. ketemu wong pinter. Kono sik. Lah, Kron. Kono kron. Ora ngerti. padha Pak niki wong anten ilat tuwa ya angel Pak. Kaya Nah, niki gliak-gliak waton kecandang. Iya. Iki awake dhewe ngaturi pambagyo, Met. betul. Nah, seneng-seneng mergo pada malam hari ini luar biasa. Wah, niki wau nyen Matur sewu. suwun karo Pak Lurah kala wau. Mbah Lurah ngelo. Pak sapa asmane? Pak Nur Nur sapa? sampun nyawer sampean ro aku ya ta. Matur suwun. Niki badhe wayangan benjang, Pak. Oh, ngaten. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kalih meresmikan Waduk apa, Met? anu Karang Nongko. Karang nongko. Wow. Dalange Mas Joko Klenteng ya. Nggih, anu gak ya wong iki kok. Iki ya mau. Iki tapi sore nu jam 2 kon teko sik kon nguras maju. Omonganmu ra enak lho. Niku nak mboten repot, nak jenengan repot wakil mboten apa-apa. Jane iki ki dalang apa tukang golek iwak kok bukan nguras waduk iki. Karo munggut kan ya. Wonge dalang Peladu. dalang wis laris Mboten mboten. kaya ngene iki. Niku jeng napa? Tanggal pinten? Pun tanggalnya cateti sak. Agustus ketinggalan wong le paring Alah dawuh. pun penuh kula, Mas. Penuh. Penuh. Penuh kosong napa? Penuh. Agustus kok nggih. Alah pun penuh, Mas. Oh, mungkin di Pun September. tutup Met. buku, pun Di tutup. September biasanya pengetan hari HUT Republik September Indonesia. kae sing diingi tak tolak ping anu. Dinane apa? Dinane apa? Selasa Pahing, Pak. Lah wis kanggo Mas aku. Alah ngakali yang ini gampang. Wong niki wayangane injing. Oke, nganem repet-repetin jenengan berangkat. Sumpah, Dadi batu nguras niku wayangan. Dadi Wayangan kok esuk gitu. Ayo kene disiarke. Kene. Iki sindene wadah sangat ya. Oke. Ya, ya. Lemon-lemon kabeh gak ayo. Ya, Ayo MC-ne Met, niki nyuwun sewu Mbak Cangik Mbak. Nggih, Bu. monggo. Selain beliaunya Mas Komet niku dagelan terlucu, Nggih. beliau juga ngomonganmu nak krungu tanggane. piye? Kok kemajon. Niki terlucu suarane nggih apik sok kala mangsa nggih ngemsi dangdut. Ndut Ngaten iki. kok. Campur sari. Dangdut kuwi kudu duwe ciri khas. Suarane gede, apik. MC dangdut ini gawean lawas kula riyin. Apa iya Met? Oh, iya to. Saurunge ndagel ngene iki. Saurunge ndagel kula. Coba. Oke. Wong ki nak biyen MC lagi ngomong oke ngono tok wong. Gumun ya gumun. Hah? Gumun. Gak yo ngantuk. Ngantuk kok melilih. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada sederetan artis pesinden kondangnya Jawa Timur Indonesia, co. Tak tampilkan satu persatu spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Mu kakean iki. Kakean. MC yo kudu kek. Lah nek kakean kuwi Met. Lah terus Sing ngarang-ngarang sithik. Oke, baik saudaraku semuanya. tak panggilkan satu persatu pesinden yang sangat luar biasa. Spesial malam hari ini untuk Anda semuanya tentunya. Ada si cantik. Somak kertek. Lah hamu lho sing sedengan. Jare kon sithik ae. Sedengan Mas. Lah mong sing cetha kok ya. Sedengan wae. Oke, baik saudaraku semua yang sudah hadir. Tak panggilkan artis dan presidennya yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Artis cantik kelahiran. Enak lomboke Met. Aku sewirangi dene. Sing beda iki iki ora garing kok. Ayo sing serius. Ora mbok kipasi. Tak open nek. Yo, Yo. apa kowe melu-melu? Iki beronganku lho. Saya ngene. Wong borongan iki lho silaturahmi jare Padalang. Aduh, hampir diantem ku ya remuk. Remuk. Iki kok. Sinten sinten? Monggo Mang Milih. Kula milih. Yo milih di MC ni sik, di MC ni sik. Paling gigdak kan ngerti sapa terus sing ngambet diceluk Sing sik. diceluk ya penyanyi sing hebat to, Met. Hebat. Digathukne karo awakmu. Nggih. Jenengan sinten, Mbak? Yatini. Oke. Yati nih.
Yati tukang anu mau kaya. Yo, ada presiden yang sangat luar biasa, Cok. Siapa dia? Kita sambut sama-sama. Ada si cantik Veta. I love you. Hey! Karo goyang dong. Ya ya. Setiap hari ku siram semua mawar melati. Goyang sih. Wow, wah, ternyata Mas Komet sekarang kelihatan dukur. Beginilah. Kalau lelaki dekat dengan perempuan cantik. Suaramu kok kaya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Met kok suaramu kaya Bang Haji Roma Irama, Met. Begitulah. Origine, Mas. Orjen, Mas. Iki gender. Upama. Upama kowe cara nyuwun sewu lho, Mbak Cangik, Mbak Limbu. Pamane arek nyanyi apa? Oh, pramen. Oh, bisa aja. Pramen iki Bang Haji Roma Irama iki Ani, aku Ayayani. Ya. Ayah kok sak ketelot. Ya eneke yo iki tok lho, Met gelem ora. Cara iki gak ayahe umpama. Iya. Kok kowe kene terus dadi karo kene. Iya. Duwe anak mrih dientekno garangan. Anak kok dene garangan to, Lah nek dolan guritan nek cilik-cilik ngono. Darani anak pitik. Kowe anak kok cilik-cilik. Iki yo sewu pamane kula niki Ayayani, Bapak Yani, niki Ani, niki Roma Irama. Heeh. Lah tokoh utama. Tokoh Tokoh utama. Lakon karo. Heeh. Niki Oke, au. iringane biasane rak ngangge piano to Renyep. keyboard. Ya, Iki sarene keyboard renek diserepeki kaya ketoprak ning adekane Ani karo Roma Irama. Ya. Wah, Ya. Biolari yo iki napa? nyalai KBBI ora lho. Ora. Angko ana iringane sek. Walah saksofon. Lah, Sek tok aku mak teratap. Lah urung kok iki kok. Saksofon. Nah, aku kula mangke ngudarasa Ani teko. Iki sing teko. Ani, Aku Ya. kapan? kowe sesuk. Nah, kok kono. Kowe kok kono met. Kondi. Kok kono lah war syuting. Kuwi nyiksa to fragmen kok. Sik to iki Mas Komet tok malah dhuwur men to iki Mas. Lah ya aku ya gumune. Mau ki Mas aku padha to sak meter kotor to Mas. Awake dhewe telu iki lho kaya Lah iya. Gak ngerti pekarane to. pekarane apa? Iki sing delok live streaming ya ora ngerti. Lah iki le. Gagah. Oh, bae sandal. Jajare ne. Lho, wis kaya Sandal jinjet tinggo. asine iki ya mung padha ya ta. Met debat lah. Padha kita itu murid dari S. Margomulyo 2. Ayo. Ayo kene. Ya. Turuk. Iki dadi Kamu duduk dulu. Rumah duduk dulu. Ya. rumah ketoprak. Ya ora apa-apa. Rinenggo sagunging pakurmatan pur lenggah kakung Sumono Putri ingkang satu hudat kinurmatan. Sesarengan sandiwara ketoprak Alek Budaya. Dengan cerita cinta tidak direstui. Pada pagelaran pada malam hari ini, para pemeran Mesti elek kok iki. modelmu nyepelekke. Peran-peran ataupun pemeran adegan pada malam hari ini, ayah Ani yang akan diayahi oleh Basamu iki le. apa wis jenenge Met? Yang akan diperankan oleh Perang ayah. diayai. Yang akan diperankan oleh Cak Selindro, seniman dari Blora Mustika Jawa Tengah. Wah, iki. Dan juga Ani diperankan oleh Bunda siapa ki? Lia apa? Aprilia Seniwati dari kota Magetan. Dan juga Roma Irama yang diperankan oleh Cak Alek. Nah, aku. Yo. Cak kampret. Komet. Cak komet. Wes. Cak komet. Bagaimana cerita pada malam hari ini? Tok. Wah, sudah beberapa hari ini aku sendirian di rumah, anak saya nggak ada pulang-pulang.
Padahal saya sudah ngunduh jagung lempok. Ani pun nggak ikut-ikut. Apakah Ani sudah sekolah atau tidak saya kurang tahu. Kira-kira Ani saya WA nggak pernah bales, kemana saja Ani? Wis milenial. Ani metu Ani. Turut, turut. Numpak gendang. Ayah. Tok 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 tok. Ayah Ani datang ayah. Ayah kangen ya sama Ani ya. Aja suwe anakmu dhewe lho wi. Kok meteng aku karek menindak lanjuti. Seko. Kuwi karo anak ya bebas. Aku ya niteni pelukan haus ki. Sing piye kok ya Kaya modelmu kok. Oh, dadi anu anggang-anggang ngono lho, Mas. Aja tenan. anu tak tuntuni apa piye? Gak. Contoh kene kaya wong PC rambut contoh. Ayah. Ani. Ayah, ya tenang ayah. Lama gak ketemu lo ayah. Salim. Ayah gimana kabarnya? Ayah kurang fit. Loh, kok kurang fit? Ayah kenapa kok sedih? Ayah kecapean, Nak. Ayah mau pergi dulu, mau ngunduh jagung, kamu di rumah dulu ya, Nak. Kok ngunduh jagung gimana? Emang toh, ayah ya? petani sekarang tuh petani milenial ya, Nak. Ya? Oh gitu ya, ya. Soalnya ayah juga belum ngarit, Nak. Kamu di rumah aja ya. Tak golek pakan dulu ayah ya. Sik toh ya. Tak lihat dari tadi tuh kok sedih. Ayah tuh kenapa? Ayah capek. Hah? Ayah capek. Ayah pergi dulu ya. Ini di rumah aja ya. Oh, ya udah, Soalnya mau Mas, tak cari tunggu di pakan. sini, Tok, ya. tok, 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 tok. Aku di rumah sendiri. Gak ada Assalamualaikum. temennya. Loh, kok ada suara siapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani. Ayah! Ayah ada dongeng. Ayah ada hantu. Aku takut ya. Hei! Ayah aku takut. Kang Batang. Piye, Dik? Wis dadi apa? Rumah, Dik. Lah rumah kok raine rata iki lho. Lah aku online pesen rai rumah yo ngene. Ani. Masa gak kayak Roma? Rumah utune koyo ngono kuwi. Untuk sing tak kira ki lho. Rasanya mataku ndidek aku. Gak usah nganggo ki. Ya wis kuwi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Roma, apakah bapakmu sudah pergi? sudah Roma. Alhamdulillah. Kok sampai sini loh? Iya, karena aku tidak bisa menahan kerinduan ini. Roma kangen sama aku. Bener, Ani? Iya, aku juga kangen sama Roma. Aku juga kangen sama kamu. Tapi kamu juga harus paham Loh, bahwa kenapa? orang tuamu tidak pernah menyetujui kita. Lah terus gimana Roma? Aku harus dengan terpaksa meninggalkanmu. Loh, lah aku udah cinta loh sama kamu. Aku juga mencintaimu. Lah aku gimana? Aku sendirian nanti. Karena cinta tanpa restu orang tua itu tidak mungkin. Kita tidak mungkin bahagia nanti, Ani. Lah terus nanti aku sama siapa? Abang biru lampu net disco, awak burung mas mikir bojo lur. Arek-arek. Apa lali to ki Roma? Masa Roma bojo lur? Ora. Roma iki lagune apa? Roma ya sing mesra, Pak. Apa wi? Anu pedang kuning, Pak. Roma pedang kuning. Lah nak Sing mesra. diakali to. Ayo. Ngono anu dadi gur kene awake dhewe instrumen anu simpel ae sih. Apa? Sayang. Iya sayang. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Abang biru lampu Kok disco. kuwi? Padha. Kok
kaya bojo loro ya. Kok balik kuwi inget to, Mas? Lah kowe bolak-balik. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua. Ani! Siapa ini Ani? Aku seperti mendengar suara itu. Suara yang menghancurkan. Saking putih, Pak. Wah. Saka masjid. Adik ngapunten pupuke dereng saged kirim. Ngapunten, jadi pesen pupuk tebu. Enggak. Bapak Hani. Kamu tahu nggak? Masalah payane to. Yo. Pae renges. Nesu kowe. Ani. Ayahku. Ani. Sini Ani. Ani, kesini kamu Ani. Kucing Anggora, kamu nggak boleh ikut kucing Anggora. Ani, tahu nggak kamu? Apa ya? Jangan nangis. Kowe iki lho ditawani tahu apa ora? Pengen bosok no. Sire Pak nek bokol tahu. Tahu ora? Kamu ngerti nggak? Ayah ini di sawah sendirian kok kalah kamu di rumah gendaan ya? Kok gendaan gimana toh ya? Siapa itu ada ucing Anggora masuk di rumah kita? Itu pacarku. Gak boleh pacaran, kamu sekolah dulu yang pinter. Roma. Apa bener? Iya, itu benar, Bapak. Kamu pacarnya Ani? Aku sudah lebih dari 3 tahun mencintai dan kita saling mencintai. Tidak ada cinta-cintaan. Roma. Moro-moro nek botol konti ya. Saya mencintai Ani. Tidak boleh, tidak cinta-cintaan. Saya yang akan membahagiakan Ani, Bapak. Bagian telek. Ora loro. Ora loro. Wis. Loro. Jare gak loro. Iki nek sisane banyu sak thik lho, plo koplo. Enteki niku kalah. Nak ngono kuwi, nak kena sirahku iso mendal. Mergo aku dalang. Oh iya, jajal men prakteknya. Kok ya iso. Ngene iki didudukne, iso mendal. Kok sakit? Masa Ora percaya? Mboten. Tok dudukne ya. Nggih. Heeh. kok pas mata malah men. Lah iku lho, urung patek jelas PC. Iki nek iki kena moto tenan lho iki, Mas. Weh, acting dhewe kono. Gak kene. Ini hanya peran adik kan, Met. Nek duwe anak iki jek urung wayahe. Kenapa Mas Pene Mas tak sebul, kene tak Oh, sebul. kene apa disebul karo Mbak Kene tak Mbak sebul. Lia, ini apa disebul karo Mbak Lia? Wah, meletos tenan. Kene lho. Moto Tak iki tambani. Gak lek aku karo dalang. Nggih. Moto ki permono lho. Lah Iya. kok ketuk Kuwi carane motor iki. Orang cedok. Wes, mari yuk kena tenan. Sing sitok ijen kok, Met, sing kiwa. Pisan kan? Wes. Lah ya. Alah yo. Oh, ini hanya peran adik kan tadi, Pak. Oh iya. Memberi contoh dan motivasi kepada orang tua. Lek duwe anak iki belum cukup umur, jangan ndak ku lho, Met. Gak tau nudul. Yo lagi pisan kuwi lho, Bro. Penak ora? Iki prono lho, Met. Kok sik mbales. Lah kuwi ono banyune peleng. Lah pisan Tapi lho, loro iki. papat sak matane. 5 mau ki. Ping 5. Iya. Ayo nyanyi ya. Nyanyi apa lagune? Lah karek kene kok. Ah, iki lagune apa, Mbak? Ah, Lagune. aku. Iya. Oh, lagune. Mbok menawi sampun wonten WA napa Niki wonten permintaan. Oke. Nah, Napa? nggih, tak macane. Lho. Kak wacane. Engko. Piye to, Met? Ajak spell terus. Lah iya.
Maksudnya jenengan mawon, ngoten lho. Lah iya. Nggih. Iki tak macane sik. Tak wacane. Nyoh. Kowe yo ngono. Cah ora percaya. Anu kekno kuwi to. Angel wong iki. Bos, bos. Niki jenengan le ngendikan wau lepat. Kleru piye? Iki layang tak macane. Iki layang tak wacane. Nyoh. Oh nggih. Wah, nggih Pak Dalang leres. Niki sampun wonten nawala tak macane. Tak wacane, Nyuk. Oh iya ya. Kudune aku ngono ya. Oh, Repot mesti dialek ya. Tuakono. tuh aku kok, Dik. Awake nyawane iki ning kono. Ya eling keluargaku ya alek kok saya yo ireng ngono jadi. Dalang aku ya gumen Met. Sik kene. Awake dhewe iki ya gumen Met. Ya, Pak. Biasane dalang iki lek jenenge milenial dalang ngawi ya mung iki tok kok. Belionya kok. Padahal nek seusia kuwi zaman biyen gak mungkin jenengan kok alek kan gak. Kowe ngerti ora? Komet kuwi biyen arep tak olehke anakku lan wedok loro. Nggih. Nini karo Nunu. Sing kuwi to. Sing kuwi lali aku. Kok jujur. Ini ojo pakan. Ojo pakan. Ora, kuwi jenenge Alek ya apik lho, Met. Lah iya aku duwe anak wedok loro. Anu, anake bacoke ya, Met yang. Ojo. Ojo kok ya. Nah aku ora percaya dalange paling jenenge Tris. Alek nggih. Alek nggih Pak Gilers nggih. Iya. Sapa jenenge Met? Sugeng. Alek opo? Wes diapi-apekno nama panggung Alek jenenge apa? Sugeng. Kok digeng. Jenengmu sapa? Jenengmu nek panggung kan Komet. Iya. Nek nang omah sapa? Adam. Sapa? Ah, Supri ada Adam. Pak Adam, Mas. Heeh. Di- Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Waalaikumsalam. dalu. Nggih. Pak Dalang, kula seniman, seniwati ugi para bintang tamu. Cak Komet ugi Cak Slendro. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Ha nggih. Ing dalu niki nyuwun lelagon kapilut sesideman. Kitir sumilir. Nggih, ninggal katresnan matur sembah nuwun. Ya. Nggih, Mas. Ya. Pancen nggih. Dipilih salah satu tuh. Leres nggih. Saking pundi menika kala wau Mbak Cangi? Tanpa nama menika. Nggih, Mas. Ah nggih. Isine duit 2 yuta Met, Timang Met. 2 yuta iki sawerane. Alhamdulillah. Iki Samane iki Met omongi medal kok yo seneng korupsi to ya Met. korupsi pripun ta? Negara korupsi diberantas alon-alon kok ya dalang kok. Iki lho isine. Jangan hanya gara-gara uang 2 juta pas seduluran awake dhewe bujat lho, Pak. Mas, Mbok ngoten niku jenengan kedai langsung kreatif ijoli. Ngono. Gak mungkin nak terima rokok petang ada. 2 juta to ya, Mas ya? Ya 2 juta. 2 juta. piye to? Nggih ta? Ngene sik wing mau nak ngene. Lho niki lho mun saestu Nggih. saweran 2 juta. Nah. Nah niki lho mun Sik. setono. Oh, lah tulisane 4 juta. Lho, berarti sing 2 juta apa korupsi? Astaga. Lendro kuwi lho. Lha kuwi ya selimut di dalam musuh kowe. Piye to? Kualik, Mas. Sing balik selimute. Musuh. Selimut. Kowe dadang mau 2 yuta ya Bos ya. Papat. Kok ngeyel? 4 juta lho. Lah pok gawa. Lah, aneh kari 2 juta endi sing 2 juta? Uang dibawa Komet lho. Kowe Met sing gawa Met. Iya. Remuk sisan. Ora nek popo so. J, Pak. Niki Ning- Mbak Limbo. Nggih. Niki kagem Katresnan. temantene. Heeh. Apa, Mas? Katresnan Jati. Ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Niki sebagai pambuka nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk dadi benono apa nggih pitutur karo temanten kekalih Mas Nggih. Komet. Nggih. Aturi Jati niku. ninggal katresnan sejati. Sing bener sing di. Gabung kok. Iya. Oh, katresnan sejati. Oh, iya, iya. sejati. Mungkin ninggal katresnan nggih dipun pinangkani. Zabur. Bun. Ya. Kabeh saiki Ah, bun. Ya. Mbak Liayu ya Met. Coba. Oke, ya. Iya. Ya, sing itu kuwi. Ya. Ya. Ya terke. Ya.
iya. Janji tresno disakseni lintang-lintang yo Asik asik. Oh iya. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang mandang asmara Gusti kula paring pusaka bulan ing wayah wengi nambahi dasing ati iki pepujan atine ngendi aduh wong ayu kang tak anti Lagu apa? Matur nuwun. Tembang menika kulaturaken kagem panjenenganipun ingkang hamanggugati langkung-langkung kagem temanten kalih nggih Mas Komet, Nggih. Mas Danang, Mas Danang. Rudi Purnomo kalian Mbak Sinta Mailina alhamdulillah. Mugi sungkem kula takdim kula katur Mbah Sepuh Mbah Sidah. Mbak Sida, Awake dhewe sehat-sehat, Mbah. nunut ngiyom supaya awake dhewe iso ketularan yuswane Mbah Sidah. Nggih, nggih. Piyayi ayem ya ora kaya Mbah Sida. Leres menika sik nggih. kulino teng Sabin ngunduh jagung. Wah, tak tenang kok. pripun? Malah putra-putrane niku nganti wah. Mbok nggih teng dalem mawon, Mbok. Mboten purun kok pripun. nggih. Nggih, kesehatan. Leres nggih. Nom-nomane Mbak Sida ngerti. Kaya iya. Kaya iya. Sinten? Mula aku mau karo kene. Lah ngopo? Lah nek sepuh kaya kono e. Lah wong kene ya ramu. Maju dong. Yo, semut aja, yo. He he. Yo, Asik goyang goyang goyang. Vinka gundel-del. Ora iki. Sepote iki lho. Jarine gundul. Lah ngene iki wau kok. Hmm? Vinka gundel-del kembelengan. Vinka gundel-del bertituk
syukur. Lah gundul bar syukur to Mas. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Yovin. Wilujeng Dalu Mas Lendro. Piyai kok ayune ngene. Nyuwun sewu Mbak Yovin Kang, sak menika domisili wonten pundi? Kula wonten Ngawi. Oh wonten Ngawi. Nggih. Tasih sekolah napa sampun palakrama? Alhamdulillah sampun lulus. Sampun kagungan pacar napa dereng? Dereng Mas, kula single. Wow, single. Nggih. Mungkin Ayo, ideal. apa mbok olehna aku, Dik? Sing olehne kaya tengik kowe iki ya sapa iki. Mungkin Mbak Yovinka ada kriteria seorang laki-laki yang diinginkan, yang didambakan seperti apa? Yo bilang Mbak Yovinka yo. Nggih sik mesti niku piyantun kakung ingkang gemati. Aku enek kuwi, Met. Terus sabar, mboten sok ngapusi ngoten niku. Kowe golekan bojo sing gemati, sabar, Ora tau ngapusi. ora tau Kira ngapusi. Nggih. sifat. Sekarang secara fisik. Oh, fisik. Nek fisik kula pengen sing gede dhuwur, Mas. Gede dhuwur. Nggih. Waduh. Nggih minimal 200 meter. Loh. Kuwi wong apa jarak tempuh? Ya maksudnya nek disandene kula niku pantes. Oh, pantes. Nggih. Enak ya, Met ya. Eh? Aku mari gede ndek kok, Met. Nah, aku nu asline iso ae lah diatur. Oh, kita aku kan jejer kita gak pantes ta? Gak. Iki ra ngajak. Aku nak bubuk nu pas. Gak, aku kelihatan. Umpama nek miring lho maksudnya. Mbak Jovinka, Nggih. seandainya dunia ini eneke lanang ming komet karo aku, mesti sing mbok pilih sapa ayo? Mesti bunuh diri we. Loh, Apa? Lah rene pilihan apik kok. Aduh kok ngene-ngene. Ah, mati ae. iku bunuh diri enek pilihan iki. Ayo salam-salam sapa-sapa buat warga Nggih. Jepang. Nggih. Margo Ngaturaken wilujeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu, Mbah Kong, Mbah Uti, Nggih, Mbak Mas Sepuh. Mbak, sedaya mawon ingkang sami rawuh sami lenggah dhateng mriki. Nggih. Nggih. Monggo badhe ngaturke napa? Lho, Napa? ngaturke napa Nggih, pamundutan? minangkane pamundutan ingkang derek. Nah, niku. Sudah ada permintaan kapilut sesideman kitir sumilil ninggal katresnan matur suwun. Anu mawon. Napa? Matur suwun. Ayo ndang ngomong matur suwun. Mboten. Napa? Anu kula niku apa dangu mboten panggih jenengan nak jenengan nak mundak pripun ngaten to, Om. Bagus, Jenengan bagus. lho, rumaos kula pas kula panggih Pertama, jenengan teng nggih, mriku pertama. wau. Iya, iya. Nggih, mboten kalih niki to. Akar aku. Ah. Pas ketemu melok sapa dalan sapa? Aku endi sing selo to, Nduk, dadi. Oh, jenengan berarti di sing kelo. Oh. Ya, mancing kalau mangsa ngono. iki pancen ya saiki awake dhewe iki teman saudara ya, Met. Oh, ya. begitu. Gak, Berarti Jon. Yo kekancan Ah, yo ora aku golek sing murah kok. Masa, Met? Layan aku sama 750. Engko tak ndek. Ngaturi napa, Mbak Yovinka? nggih ninggal katresnan mawon. Ninggal katresnan. Nggih. Subuh kalian pamundutan ingkang wonten seratan mriku nggih. Nggih. Mbak Jang. Ken rada anu dibarengke karo Mbak. Sinten? Napa niku Mbak Titis? Oh, Mbak Titis. Wah, Ya. nggih. Wayu neh, Met, Met ya, Met. Wah, ning nyuwun pangapunten lho niki ora iso nyuwara wedok. Lho, gitu. Takoni. Oh, nggih, monggo, Kak. Ah, takoni coba. Ah. Wedok yang gedung ning jowo kita ayu kabeh modele. Takoni, mang takoni. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu Kang Mas. Met, Met. Sehat nggih? Nggih, sehat alhamdulillah. Heeh, kowe ae, Tru. Aku entek loro ngene iki. Mbak, pripun kabaripun? Saya Mas Lendro. Wanjen kupingmu ki bosok. ya, Bosok. Wis ana. Panjenengan paring asma sinten, Mbak Yu? Kula titis. Titis ngono lho, Met. Pidalem saking pundi, Mbak? Saking Padas Ngawi. Oh, nggih matur nuwun Pak Tris. Mu takoki ape anggere tak takon terus. Sakmenika sampun kagungan garwa napa tasih sekolah, Mbak Titis? Tasih sekolah Mas Lendro. Oh, sekolah. Sampun dangu ndereke panjenenganipun Abah Alek. Kula putrane Abah Alek. Oh, Mas putrane Lendro. Abah Alek. Putrane. Nggih, Mas. Walah ya memper. Kok memper? Ya putrane kono ya padha ae. Iki pengkhianat. Ayo ninggal katresnan. Apa mau? Ya. Nggih, Nggih, ninggal ninggal Ayo, ayo. katresnan.